Nun. sampo sami ngedali lir takit wileting goto panyanggung manguncang iki benjang lamun sang aji micil latinya ngedali wis rasa surawi logo tak sawang pirang-pirang dina iki paduka kuwi tansah suntrut bae pepolatane sing dipenggalih apa to Koko Prabu. Weh, pancen bener aturmu Mustaka ini. Wis pirang-pirang dina iki pun Kakang ora liya ya mung menggalih. Kepiye carane pun Kakang iso males mati. Marang janmo kang wis gawe sedane Kanjeng Rama Prabu Niwata Kawaca. Panemmu kepiye si Adi? Ora prabeda kang tak pikirake Koko Prabu. Aku go geteng keburu sengit lawan pawongan
Arjuna iku satriya licik nganti bisa ngawuni-ngani pengapesane Kanjeng Rama Prabu. Mula durung marem rasane atiku yen durung bisa mateni para Pandhawa. Kula sarujuk sanget. Namung kewawon Kusuma Dewi Mustaka ini. Dawuh Bapak. Menawi ujaring sinambi wara warta binandunging karna ingkang kawentaring jagat meniku. Pandhawa menika saklangkung sekti mahampur. Namung wonten pengapesanipun. Paduka lulus widata saged malsukum sedanipun ingkang Rama ingkang siya guguripun. Lamun paduka saged ndusta Kyai Jamus Kalimasada piyandeling para Pandhawa nggih. Mustakaweni. Dawuh. Aja ngilang-ilangake menawa Mustakaweni kuwi siswane Bapa Kalasabda. Panembahan kang sakti Mandraguna. Iya, Koko Prabu. Golek ana brekadayane Mustakaweni. Aja sumelang penggalih mulan aja kaget kan Den Sawangana pengarepanmu Koko Prabu. Sawangan kedadian apa kang bakal tumeka Koko Prabu? Iya. Kakang Patih saklorone ana timbalan mangsa borongku peting mburi. Aku bakal ndisiki laku srana ngambah dirgantara Kakang. Wis ageng dawuh. Iya. Ayo Yati Sang Arya Gatotkaca.
rumangsa praja ya kabeh wae prajurit wanita. Sendika Gusti Ayu. Ayo tenan. Tenang lho ya. Aja sembrono lho. Rumangsa praja sing ngambil ya. Tak tinggal saya. Tak tinggal ya. Sabdo pawon uting lanmu sambunging cinarito negara Amarta ya negara Cintakapura ya Indraprasta negara Amarta mono ingkang ndawek kekomplangan sangya para kakung lampit brungkat kimpul wonten candhi Satarengga ketel lamun sangya para wanudya ingkang gedunung wonten ing negara Amarta ingkang kapandhegan Kusuma Ratu Waradrupadi bumiring ingkang layu kusumaning ayu Dewi Warasembadra datan kantun garwa selir Madukara Liken Larasati Manuhara Sulastri Gondowati dereng ngantos paring pangandika Kusuma Ratu Dewati anampi pisawanira Malindra Muda Praja Pringgondani Prabu Anom Harya Gatotkaca para pepeh-pepeh kosata mangke nggodha manjing jroning Puraya Krom
Prabu Puntadewa nalika matah jeneng sira kinen mundhut jamus kalimasada kaki. Mundi dawuhipun Prabu Puntadewa kinen sowan wonten ngarsanipun Ratu Drupadi ingkang saperlu nyuwun ngampil jamus kalimasada winangka tumbal pambanguning Candhi Sabarga Ratu. Iya Kaki Prabu, ingsun percaya marang pangandikanira. Mara maju Kaki, ingsun paringake jamus kalimasada. Nuwun pangestuaken kawula Ratu. Sabdaning nuwun tansah ranta jamus kalimasada kacundhukaken dening mustakane Sang Gatotkaca. Wis mangsa barang Kaki. Sembah kula ingkang derek Ratu. Kon kanthi Sang Harya Gatotkaca nalika samana kang anjagi yuwanane negara Amarta swaning ayu Dewi Swara Sekandi Remas Nyolawadi sak solah bawane. Jurit wong magruwangsa tetek kaya putula por panditing kurang gesi. Gatotkaca. Wonten dawuh. Oh, Gatotkaca peka iki. Kadingaren. Iya. Lah kok jeneng sira nang kene? Iya. Nang Pandhawa Ngamarta. Jimat kalimasada kok wis mbok ampe. Iya. Kautus Prabu Puntadewa. Kinen sowan Ratu Drupadi. Ya. Nyuwun ngampil jamus kalimasada. Pinangka tumbal pambanguning candhi. Kalimasada ora kena oncat saka Praja Ngamarta. Iya. Lah kok kowe nekat? Iya. Kula menika namung sadreme kautus. Gatotkaca. Wonten dawuh Bibi. Kalimasada entar-entar jaluk. Mboten badhe kula aturaken. Ora ngulungake. Iya. Pemir prajurit kene kapan
Ya wes ora susah. Ditutokake, mesakake mendak menggeh-menggeh. Menggeh-menggeh terus awake nang kari ngene tok. Kaya wiwit sore. Ya wes yen ngono, aku tak bali wong aku sing tok gawe janji. Kok sik to? Aku arep bali sik. Wis tak kawani? Apa? Aja ngenteni nesu ku lho. Ora nesu tok? Ya, Coba nesune kaya wah tak jempareng ku nek ora. Padha prihatin, lemu jengklak-jengklek jogetan. Ngapa? Awake dhewe iki ning pertapan lho iki. Ya ya. Lah iya Dimanfaatke nderekke momongamu Raden Priyambada ana pertapan kene iki kepara awake dhewe iki melu golek ilmu ana kene. Terlambat kowe omong kok. Aja goblok-goblok Wong kowe iki bocah wingi sore ngandani wong tuwa. Monggo dikandani ya ora nyumbang dadi.
Ayo jelas saben-saben aku ki sowan ning pertapan ki ya mesti golek ilmu. Dadi kowe nek ning kene iki mung mangan turu percuma. Terus piye rek? Iki lho. Nah, iki contonen. Wong tuwa iki. Aku anggere jam 12 bengi kae ora ngitak ta mesti. Iya. Aku sowan ning ngersane Sang Adi Penemban. Sidik Waskita. Wejangane agal halus tak tampa kabeh. Ngelmu kesepuhan wis tak regem. Oh, kowe ngerti. Burung. Tak kandhani. Oh, ngono. gareng ki nek wis matane ngono kuwi wis arep ngetokke ilmune. Lho wong iki kudu pero gareng jangan ndingkluk kae. Ngapa? Ngono. Konsentrasi. Apa? Muja semedi. Murus. Kokean kae. Urepe ngakoso kuwi ana Bantala Sinangga Dahana. Edan. Tinetesan Tirtasita. Sinagra bunder warnanya. Kuwi aku mbok tularana. Iki lagi sing sethithik kuwi. Tularana kuwi lho, Ren. Ngerti kowe? Rasah Sela Tirtane. Iki sastrane dhuwur. Sinegroke kuwi lho aku. Sinagroke kuwi lho. Kuwi ngemu makna. Dicangkem to kuwi? Mak, kok kemu barang iki dicangkem kok dhek. Maksude iki makna kemu kuwi, makna ayo makna ku untune lara terus dikemoni. Kuwi ya pini sepo wayang makna sabda kuwi. Gareng Semarang biyen makna sabda. Kae Marna. Pak Marna sabda. Kuwi mono sejatine wong gawe serabi. Omonganmu kok gak penak. Lho kok gak penak iki. Sak urepe angkasa kuwi lho. Sak urip iki ana Bantala Sinangga Dahana. Bantalane iki apa? Wajan. Walah Bantala iki cuwek. Nah, sing saka lemah kae. Nek sing cilik kuwi Bantala, nek sing rada gedhe ban radial gedhe banget semene. Ana anu ban sepur. Malah nggonamu ban dosa nek gelem kowe. Tinetesan Tirtasita Kuwi jladren. jladrene serabi. Ana santen karo glepung kae. Apa ndak jladren boto? Matek sinagra nganggo kae apa kesusuk. Seruk Sotel bunder warnanya. Ya kuwi serabi. kuwi ilmu ya. Lho ilmu tuwa kuwi. Apa entuk-entuk wamu ning kene iki apa? Iki lho. Murid rupa adah kinang iki kene. Wong ngono kok diomongke ilmu iki lho. Piye? Aja bathukmu ya. Kosongno sik pikiranmu. Kosong. Kaya mrung madang kit mau kok kosongke ya kaliren njero. Sik. Ngurimu ana wong adek rambuté dawa. Sik. Nah iki Aku sing gambar iki. Bisa teko pengguru hantu ya. Kirim-kirim taping kayu apa mining lelunga. Paring dawuh dateng lari-lari menika monggo. Gareng Pitru lawan Batu. Kula njara Dawuh njero. Sakurping bantu. Ye ndara Sumurupa ingsun lagi wae kaparingan pusaka awujud kaca paesan lawan panahar Asmara. kalian ingkang iya. Mangkono gareng Bar nampa bebungah Pusaka ya kuwi Ren. loro. Siji kaca maesan. Paesan. Paesan kok maesan iki lho. Kuping iki mulasa diopeni, disaponi. melok penuangan anu. Paesan. saka iku gareng Pitru lawan Batu. Nggih. Kanjeng Hyang Uskersa Ancarwani. Sopo sejatining sudarmaning sud. Oh, nggih. Ora Raden Arjuna panengahing Pandhawa. Nggih. Oh, ngaten. Mara derek nang ngawu Sudarma.
Sang Pantara Ratri mung cipta pukulun sok ngancol pesemu gantutannya tumpeng do bayaning marga bareng ngantos ngakem sari wonten pisan ngadaping mandira Gun anu nggih semaning ayu wara slik lan diang lonjong mimit kang arsa nubruk adyatnya Semar Unggawa prayitna pudenda Mawara pamringawan aku aduk sang dosa wadana manuduh Punggawa pirsa menika lajeng pun badhe pun tubruk menika kowe kaya terus nyeleh-nyeleh kek pun mestani aku ki atmajaku sirawan sanes sabar rumin sanes serupa tapi tak sama modho rupa menika kaya blegok blegok lah sapa tak jenengmu nggih Ndara Sri Kanthi wis sembrana blegok ya ya ora kena kaya ngono ya ngene kakek wis andirana nggih Ndara Ayu kan danono yen aku ya ibune oh nggih Ndara Priyambata opo jatosipun menika taksih ingkang ibu piyambak niku nggih garwa Sri Kandi monggo ngaturaken pangapunten niki namanya Priyambata Ndara Ayu Jeko sang geni moyo sang yang suprateko Kanjeng Ibu apa Priyambata kula ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Ibu ya wasan tampa kaki pangestu kowe tampa nono ya ngger ya kawula nuwun inggih Kanjeng Ibu jeneng serai sesuwan marang Madukara kawula nuwun inggih tak kandhani ya ngger ya areng ning Madukara wektu iki sesuwungan padha dumunung ana Candhi Satwarga kelangan jimat Kalimasada yen sira wis bisa ngaturake Dharma bakti kelawan para pinisepa Pandhawa bisa njaluk bali jimat Kalimasada tak aturken ngarsane ramamu mulane tak disi golekane malinge ya ngger ya kawula nuwun inggih Kanjeng Ibu wis Kakang Semar
Paduka nyagahi nyepeng maling ingkang dusta jamus kalima Sodom menika napa sampun pirsa? Abdi Maling nggih sinten? ayo Durung ngono kok. Truk kuwi piye kuwi, Truk? Mboten sisah, kowe aja ngawur lho. mboten sisah panjenengan kok bingung ing manah. Rak tasih ngasta kaca paesan. Oh iya. Menika rak piyambakipun menawi antenipun inggil saged nyaut pundi-pundi niku. Kok anten lho. Pokoke nek ora waca buruk Lah, Lah nek kaca paesan ki ora nganggo ayo wah, ana ceweke barang. Lagi kono buta barang. wah ali-aline ora urip. kuwi sapa ngombe rombongan ketoke marsam barang melu Marmata kuwi. Iku maling sing wedok mau sajake. Sampun pirsa ndara? iya gareng Sak menika das pundi? Badhe pun bujung menapa das pundi? Sun pucuk bulat mukune supaya teko ana ing putar giling Oh, arep diputer giling. Puter giling. Ning ngarep apa? Apa jenenge? Rucak Sariro. Rucak Sariro. Balik salin ayo Salin Sariro. Ambeng Bojro Hiro Raden Priyambada. Kang sinedya teka kang cinipta dadi. Kala kang tuminga tampo sami ngedali berkatit pileting koto. Mriki. Werene ati nulah-nulah lengo juga. Jan. Wis saiki ngene wae. Nggih. Wos Semar sumingkira tak puter gilinge mustaka wen. Nggih, saken dawuh ya. Asih dikoro. Mustaka wen Dawuh Koko Prabu. pun kakang ora ngira menawa semono krapawirane Siadi nganti iso ndusta jamus kalima sada. Iya, kadange sapa? Kadange Bumi Loko bener. Iya, Koko Prabu. Arep kasil anggonipun kakang malah hukum marang Pandhawa Mustaka wen. Iya, nyatane jamus kalima sada wis bisa tak pundi kok Koko Prabu. Kaya ngopo wujude? Ki kaya ngene iki. Ya aja kaya ngono to. Lah piye ta? Aku pengen nyekel sediluk kowe. Sediluk. Iya. Nyekel wae. Wis nyekel ngono kok. Biasane kamase iki kepiye nek ora njaluk. Mustaka wen. Ya dawuh Koko Prabu. Pun kakang ora bakal iso malah hukum marang Pandhawa. Sadurunge pun kakang iku ngasta jamus kalima sada ya. Iya Koko Prabu, pancen iki jarene pengapesaning para Pandhawa. Pancen Pandhawa ki kabeh sekti-sekti kok. Ning tetep Siadi kasil ndusta jamus kalima sada. Iya kadenangan karo sing jeneng Wara Sri Kandi ning Ya nek wis ta rasa kesuwen kene pun kakang pengen mirsani rasa kesuwen. Lah iki to. Tobat aku ki kemalingan lho, Rok. Rak, bocah bagus kuwi sapa? aku ambang Priyambada saka geger bening Priyambada. bali sira sapa ngayu Aku Mustaka Weni. Priyambada. ana paru Rekoso nggonku dusta jamus kalima sada lah kok enak saiki ana astamu. Ayo balekno. Aku njaluk kuwi. Njaluk jamus kalima sada. yo ngayu
sadaya sampun samapta kantun tenggo dawuh paduka Glana. Yen ngono ketaplo prajuritmu cekelen kang aran Bambang Priyambada aturna nang ngersaku ya. Nuwun inggih mangesta ing dawuh Sumadewi. Ayo, ayo.
mboten madu. Kondur dateng Sabtoarga mau pamite. Ora tega aku. Bareng aku nyewang Priyambada wis bisa ngrebut bali Jimat Klima Sada. Nggih. Iki kurang prayoga bocah nom ora kenamun di Jimat Klima Sada. Anjir, walat. Kudu wong tuwa. Ayo mandhaken. Mun iki tak gawane, tak sawane marang para Kadang Pandhawa. Kene sak pundine, kok kowe ndak ora kuat, kok ndak mumet ya. Kene tak pundine. Eco ngenyo arsa angremaken salira sarikma datan angel dewa lamun wonten Pandhita Arga tumelung sang Begawan Kala Sabda anyaketi putra siswane Adyadara wekasan semaning ayu Demustaka weni duwi Rama kawan. Kula pitados menawi Kusuma Dewi Mustaka weni sampun antuk kardi Dusta Kyai Jamus Kalima Sada. Lah iki ngaten Kusuma Dewi. Nggih mesti kemawon Bapak, murid desa. Lah menika damel bombonge manah kula nggih. Kusuma Dewi saged Dusta Kalima Sada. Pariwaksa kula nyuwun ngampil sawetawis. Nuwun inggih nanging kula suwun ingkang atos-atos anggenipun ngampil jalaran. Wonten ingkang nami Priyambada menika Sekti Mandraguna ingkang badhe njabel wangsulipun Jamus Kalima Sada. Pinados kula rumeksa kayuwananing Kalima Sada. Menika wujudipun. Inggih namung ngaten menika lho wujudipun. Boten sepinten napa Bapak? Lah boten wonten tiyang. Sajaipun boten saged bujung lampah kula. Dawa umurku. Dewa. Kula ndara. Aku titip Jamus Kalimoksa reksan sing ati-ati Beto. Nah niki ngestaken dawuh pangandika dalem ndara. Pareng ndara. Arep digawane iki kuwi. Jamus Kalima Sada aja mesem-mesem kowe. Wong ayu. Apa? Manuta sun pundhut garwa wae wong ayu. Kok pundhut garwa piye to? Wong musuh kok arep ngepek bojo lho. Menawa sira gelem ingsun bakal ora paring pituno wong ayu. Ora yen pancen kowe sawijining satriya. Ayo tandingana iki kradane Mustaka weni ora ngutuh kaya ngono wong priya kok ngutuh to. Iman banget wong ayu. Lakon sira ingsun wirang-wirangake wong ayu. Aku ora wedi. Ayo tandingana iki Mustaka weni Priyambada. Mara mati wong ayu. Kula kelakonake dening aku nek
silang sinanjangan walastro awasto Apa kae bapak? hardo asmoro kaneraken jajane saning ayu Mustaka Weni ngenyengi busanane Mustaka Weni satem dadi bligung cememblong sendang Kowe rene ya. Wis ngerti nek bocah lah dono kok mati deleng. Aduh. Iki Aksanen. nek sing nom aja, sing tuwek nek pengen Aku ora Iki kok malah wong tuwek nawarke. Ya kowe Jajal. Mus. Ah, kok mus ki lho. Jarine Mus Kena. Mus Mulyadi. Mustaka Weni. Ya apa? Niki ndara kula takon ditulungi ning nek sampean gelem tak pek bojo. Hei, Dadi bojomu. gapur kowe. Ora gelem. Kersane ndara ki dipundhut garwa karo ndara. Ndara Priyambada. Sing bagus kuwi. Ha nggih. Apa Nggih. ndak iki? Aja iki, alah-alah. Iki wis ora cutarawa. Iki karek koko bluk. Purun. Ya yang sing bagus kuwi aku gelem. Nah, purun, Gus. Mesake kok. Mesake. Wong ngono kae. Ya wis. Nggih. Ulungno painah iki mau. karana panguasane hardo asmara busana pulih kaya wingi uni panenggih ing Candhi Saptarengga ya Candhi Sarangan candhine para pinusepuh Pandhawa kang sinembah nyangin cinandhi ing ngawiyat golong giliking rembag para Pandhawa kang asa mangun Candhi Saptarengga kerampit brungkat kumpul saka negara Amarta jumujug wonten ing candhi Sang Prabu Puntadewa Raden Janaka pinten kang senakula saha dewa tatan kintun Sang Bimasena Werkudara kinarya jeksa negara Amarta sanadyan ta mekaten uba rampene nggih asumbangun Candhi Saptarengga kuwi sameta parandene Sang Prabu Puntadewa sakadang tatanantun dumagah yen dereng wonten sabdane Nalendra ing Dorati Sri Prabu Bathara Kresna nalika samana kang wis kanthi nasta yang Nalendra Mandura Prabu Kusumawali kita ya Prabu Baladewa
Yayi sami aji. Wonten dawuh Koko Prabu. Para Pandhawa katingal nawung Sungkawa wonten perkawis napa Yayi? Aduh, pangawaking Suman. Sayektosipun namung kantun matrapaken troponging candhi dalah mercunduk meru. Nanging tansah badal tanpa damel Koko Prabu. Jagat wasisaning Jawata. Tentu wonten dawuhing sinandi saking Gusti ingkang akarya jagat. Mila wonten kedadosan ingkang mekaten menika Yayi. Kaipe wonten pangendika ingkang dawuh Koko Prabu. Bangun candhi iki kanggo apa? Muhung mestuti dawuh pangandikanipun Koko Prabu Puntadewa. Menika dados salah satunggaling pepiling Pandhawa kedah emut dhateng kalanggengan ingkang dhateng Kang Mukswan Koko Prabu. Pandhawa kuwi wis kinudrat nyangkul jejiban mangayu hayuning bawon. Menawa Pandhawa alaksalaku kaya Brahmana ateges mingkuh darmaning satriya. Yai Prabu, wonten dawuh Koko Prabu. Pambanguning Candhi Saptarga menika namung kangge tetengel bilih sedaya danah Parata menika ketah mestuti harmaning satriya. Namung kemawon Yai, muk bilih wonten pepengit ingkang tansah siningit saking Hyang Agung dereng kakeparengaken bangun Candhi Saptarga. Sadung kapan malih bibaripun perang Baratayuda pun wiwiti malih Yai Prabu. Lonjong limis Walau sampai duduk sang turu kula tanamu dosa sang Sri. Yayi Sri Kandi. Wonten dawuh ingkang pangandika Jeng Koko Prabu. Sawusis Yayi lenggah Kang Permono tinggalo matur apa darunane Yayi ngadhep ing ngarsaning Sun Yayi. Aja gawe kaget Sri Kandi. Apa sliramu kangen kelawan pun Kakang? Menika mangke sawunya dong deduka wonten ngarsa paduka dene Sri Kandi mboten katimbalan sumelsa wonten Candhi Saptawarga. Padahal menika Praja Ngamarta kalebetan Duratmaka ingkang dipun dusta jimat Kalimasada. Panduan limang leleno katikane. Nanging sampun wonten kesaganipun satriya putranipun Pangeran Arjuna Bambang Priyambada ingkang badhe nyepeng Duratmaka. Adiyo sono sakwane Priyambada. Inggih, Koko Prabu. Ning ajurit wong magrongso tetek kaya butula. Bodo kawula nuring Kanjeng Ibu. sira wis sawanana ngarsanipun Ibu. Kadiparan anggonira angupadi Duratmaka baline jimat Kalimasada kaki. Kawula nuring Kanjeng Ibu. Saking pangestu paduka kula sampun badhe nyuwanaken mustaka wen ingkang dusta jamus Kalimasada Kanjeng Ibu. Pangeran Apa Yayi? Yang sewu nggih Koko Prabu. Menika sinten? Kuwi. Menika saking pundi? Saking pertapan pundi? Ra. Lali to Tatae? Ayo. Tatae lali to?
Napa jangan iki? Ngantekake aku. Menika anak kula mbok menawi. Lho, kok menawi? Mbok menawi piye? Ta kuwi. Ora ngakoni to, wong ngene barang ya wis padha kok. Aku pekewuh karo kowe nyanyi. Injong. Ya, aja ngono, aku wis tuwa. Lamprong. Wonten dawuh, Sawangen bathuke ra padha karo kowe. inggih nika anak kula pun priyambada. Priyambada iki lho, ramamu Raden Janaka. Bapakmu kuwi. Aku mbungun Janaka ning ndi kok ngendhok. Kula priyambada enggalo caos sembah bekti marang wong atuamu kula. Kanjeng Rama, Apa nggih putraku bocah bagus banget. kula ngaturaken sembah bekti. Iya tak tampa pangestuku tampanana. Saiki mandhe. Kawula nuwun. Kula diaturaken sembah sampeyan kalon maratua menika. Lho, ra sing diteru ra bapake to. Karo maling iki ya gelem ta coba. Coba menika. Saiki mangkene ratuning Pandhawa. Tepungake iki Prabu Bumiloka saka Maning Mantaka. Ora sah dadak kesuwen. Jamus Kalimasa tak jaluk ora keke pateni Pandhawa. Perputara Masa Bara menggil.